Kuwi kunjuk dumateng keluarga ageng saking panten kakung monggo dari foto keluarga. Keluarga ageng saking panten kakung monggo dari foto keluarga. Monggo kunjuk dumateng pendherek pengunjung keluarga ageng saking panten kakung. Ingkang musih saking Kiyono monggo dari foto keluarga. Keluarga ageng saking Kiyono monggo dari
carry one.
uyung. Wis rata kabeh. Wilahe saking Mbak Lia, Dik Lina, Ibu Edi, Ibu Sunarmi, Ibu Karing sampun ngraosaken sedaya uyung. Jan rukun-rukun lek ngene iki. Nggih, Dik Lina yang paling kecil. Tapi suaranya alhamdulillah nggih. Saking berangkat tamu ingkang setuhu bahagia mulya sawetawis foto keluarga pun jika kerumiin mangke kalajengaken malih mekaten nggih. Saya sampun menika foto keluarga pun jika kerumiin mangke kalajengaken malih nggih. Mekaten. Jadi kalian foto keluarga nih, karuntutan adicara yang akan sengipun, dari mereka adicara tangkap wacana long tenapi. Tahu jadi asal sana berpasrah panen kakung saya menjadi pun Ibu Jami, ikan bicil saking gayam grogol Miyono, wadah dari kalenggan siang puniki pada pun Sule Saliterani panjenipun Ustadz Sudarsono, kunjuk debatang Ustadz Sudarsono, wekdal sak wektaipun kula semangaken. Duduk. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa safiina wa qurrata ayunina wa sahibis safa'ah wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Hadratul kurama wal fudula sagunging para alim wal ulama ingkang tansah kula takzimaken. Para sesepuh aji kini sepuh aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas kiblat ing panembah ingkang kula berteni. Para asatid wa asatidzah ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus Kepala Desa Sekar so perangkatipun ingkang kula hormati, boten kesupen Sahibul Hajjah, Sahibul Bait, panjenenganipun Bapak Suwono sekalian Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, mempelai berdua Mas Sarjono sekalian Mbak Novi Kartikasari ingkang Pak insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lan dumateng sedaya para rawuh tamu undanganipun Bapak Suwono sekalian ingkang dipun mulyakaken Allah taala. Langkung rumiyin semoga sareng-sareng kalau dherekaken ngujukaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin, keranten atas limpahan rahmat nikmat saha maunahipun kula panjenengan sedaya wonten ing wekdal punika saged makembal setunggal majelis ingkang insyaallah mubarak punika
kanthi kawontenan sehat lahir ugi sehat batin. Kaping kalihipun salawat salam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi ingkang tansah dados uswatun hasanah ugi sauri tauladan kangge kala panjenengan sedaya lan ugi ingkang tansah kita antu-antu minggah barokah syafaatipun min yaumil hadah dan akhirah. Hadirin ingkang kula hormati, wonten mriki kula minangka sesulih atur saking panjenenganipun Bapak Sono almarhum sekalian Ibu Jami kapureh nggih punika amasrahaken temanten kakung nggih punika Mas Sarjono. Ananging saderengipun kula pasrahaken ingkang sepindah Ibu Jami ngaturaken salam takzimipun dumateng keluarga Bapak Suwono sekalian kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula menunggu sesulih atur saking Ibu Jami ngaturaken matur sembah nuwun atas sedaya peparingipun kula saha sedaya rombongan saking Gayamiono sampun dipun terami kanthi sae, dipun paringi papan palenggahan ingkang sekeca lan ugi dipun paringi pasogatan ingkang tansah ngremenaken kala saha sedaya pangombyong temanten boten saged bales punapa-punapa namung saged ndongaaken mugi-mugi jerih payah panjenengan dipun bales dening ngarsa dalem Allah taala kanthi piwales ingkang langkung sae ugi ingkang langkung kathah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan salajengipun Ibu Jami lumantar kaula nyuwun agungi samudra seh pangaksami mbok bilih kula saha sedaya rombongan pangombyong temanten saking Gayam wonten unggah-ungguh sapa sita solah bawa ingkang kirang trapsila kula ingkang nyuwunaken agunge samudra sih pangaksami dhumateng Bapak Suwono sekalian lan ugi kula saha sedaya rombongan boten dipun betani punapa-punapa boten kala wau namung dipun betani ala kadarnya wonten mawon nggih boten barang mewah pramila kula minangka talangipun atur saking Ibu Jami nyuwun agunge samudra sih pangaksami ingkang saageng-agengipun keranten kala wau budalipun temanten kakung nggih namung nitih jaran Pak Bu, namung nitih jaran amargi badhe nitih mobil niku dereng gadah mobil badhe nyewa nggih awes nggih sewane mobil pramila kula saha kanca-kanca gadah inisiatif nggih punika mantene ditumpakno jaran wae nggih sing murah-murahan mawon nggih sedaya kala wau mbok pilih kathah kekiranganipun kala ingkang nyuwunaken agunge samudra sih pangaksami ingkang salajengipun kanthi ucapan bismillahi tawakkaltu 'alallah temanten kakung nggih punika adik kula Sarjono kula pasrahaken dhumateng keluarga Bapak Suwono kapureh Bapak Suwono paring panggula wentah dhumateng adik kula Sarjono punika keranten adik kula Sarjono punika senaosa sampun ageng sampun gagah bringah-bringah niku babakan berumah tangga utawi bebrayan agung panjenenganipun piyambakipun dereng gadah pengalaman babar pindah pramila kula suwun dhumateng Bapak Suwono sekalian saged paring panggula wentah ingkang sak sae-saenipun sehingga temanten sekalian punika saged membina rumah tangga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin
Ingkang salajengipun kala wau wonten pesen saking Ibu Jami bilih mengke sak badanipun adicara supados temanten kakung utawi sekalian nggih boten napa-napa supados dipun keparengaken kondur dhateng dalem gayam boten terose adat widi-widananing asepuh supados mengke mbok bilih temanten ngersakaken kondur sak wanci-wanci saged monggo kersa ngoten. Ingkang terakhir mbok bilih sedaya adicara sampun paripurna kula saha sedaya rombongan saking Gayam Yono mengke ngiras nuwun pamit nuwun tambahi donga pangestu saking Bapak Suwono sekalian mugi-mugi kondur kula saha sedaya rombongan saking Gayam selamat wilujeng boten wonten alangan punapa-punapa ngantos griyanipun piyambak-piyambak. Amin amin ya rabbal alamin. Akhiru kalam wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tatas titis tetes sawijang gamblang atur pasrah saya panjenenganipun Bapak Sudarsono ingkang sampun parang nyulih nyari nanging panjenenganipun Ibu Jami sak kula wangsa sagung bareng tamu ingkang dahat kehormatan ingkang salajengipun inggih menika adicara tangkap wacana panami pasrah konjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Suwono Delasan ingkang garwa nggih krana raos bombong gembrane penggalih panjenenganipun Bapak Suwono ganja nampi rawipun kadang besan sutrisno sehingga kadya kajugrukan ukir sari saha kalepan seganten madu sehingga wonten ing kalenggahan sang puniki boten kuwawa matur piyambak wonten ngersa panjenengan sami para dene wonten ing kalenggahan sang puniki badhe dipun sulih saliraken dening panjenenganipun Bapak Parto Saban kunjuk dhumateng Bapak Parto Saban wekdal sawatahipun kula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ing mriki minangkani sesulihipun Bapak Suwono sekalian Ibu Yulia dados kaboreh hamakili pramila saderengipun kula hamakili langkung rimin sumangga para bapak lan ibu mugi-mugi saged nampi atur panampi kula nika mboten saged panjang kados Pak Ustadz kula wau nggih. Nggih cekak aos ngoten mawon nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ala asyrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin. Dumateng para Bapak Ustadz, Bapak Kiai, alim ulama ingkang sampun rawuh, ingkang tansah kula tuhoni fatwahipun lan ugi dumateng para sesepuh bini sepuh
ingkang ugi sampun rawuh ingkang tansah kula bekteni dawuh-dawuhipun sumrambah dumateng para bapak ibu para tamu undangan sedaya kemawon ingkang sangat berbahagia lan mboten kesupen dumateng para rombongan warga besar temanten kakung nggih Mas Sarjono napa kok keluarga besar memang saestu ingkang sangat kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadereng kula atur panampi semoga kita sareng-sareng memanjatkan rasa puji syukur ngasra dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sami tansah pinaringan rahmatipun hidayahipun arupi kesehatan sehat lahir lan sehat batinipun. Nggih menika patut kita syukuri. Lan salajengipun sholawat ugi salam tetep kunjuk ngarsane junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitunjuk sae margi leres dumateng kita lan ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapapun mulai saat ingkang wonten donya menika ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma delok catetan niku mboten apal. Lan niki Bapak suwono sakeluarga ingkang kula wakili sedaya pasrahipun Bapak Sono dalah Ibu Jami sak keluarga besar menika ingkang sampun cetha welo-welo gamblang nggih. Menika sampun dipun tampi kalian Bapak Suwono kalian Ibu Yulia kanthi asta kalih kanthi legawaning manah. Mbok pilih sedaya kala wau Bapak Suwono anggene caos pakurmatan kirang panggalih kula minangka wakil nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Lan mugi-mugi awet saking doa restu panjenengan sedaya temanten kalih Mas Bagus Sarjono kalian Mbak Diah Ayu Devi Kartika Sari wong ponakane dhewe kok gak apal. Menika sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang mugi-mugi kula sebagai tang sepuh kula pakdenipun nang diparingi momongan. Terus tiyang sepuh nek diparingi momongane bakoh. Nggih Mas nggih. Tapi aja akeh-akeh, 2 anak cukup. Nggih. Lan niki Bapak Suwono anggenipun ngaturaken menapa pasogatan hidangan mbok bilih wonten kirang kerspaken panggalih panjenengan Suwono sedaya Bapak Suwono nyuwun gunging sih samudra pangasami ingkang kathah lan senasa menika putra mantu nggih Pak nggih Bu janaran nika kan mantu Mas Sarjono parengkuipun Bapak Suwono Bapak Suwono kalian Ibu Yulia sekalian nika mboten kaanggep putra mantu sampun dados keluarganipun piyambak. Nggih Mas nggih, ampun ngantos rika pakewo wonten mriki. Nggih. Dase mboten enten sistem mantu menika. Luwih-luwih menawi sampun kagungan kersa. Kula Pak sampun nggih wong nglakoni nam niku nek pun gadah putra niku basane niku lho campur pun nggih. Kadang basa kadang mboten niku pancen ngoten niku. Lan makaten ingkang saged kula aturaken kula mboten saged panjang lebar. Kula namung jejer manungsa biasa Pak menawi wonten atur kirang langkung atur kula nyawur namung nyuwun gung sih samudra pangasami ingkang kathah wasana akhirus salam billahi taufik wal hidayah wa ridhoi wa inayah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis utawi terang trawaja datang mangsuh atur panami patrasya panjenenganipun Bapak Partosamban ingkang sampun pareng nyulih nyalirani panjenenganipun Bapak Suwarno Drasan ingkang garwa sagung para tamu ingkang setuhu bagya mulya karo tutuhan adicara yang sajengipun nggih menika bonang pancarimbit arsa nulat edi endeng budaya kirap panalendran lajeng akan gerap kasatriyan negeri saderengipun kunjuk dumateng para kadang paneman para kadang sineman menika wekdal ingkang langkung prayogi kangge ngedalaken daharan utawi pasugata nggih samali kunjuk dumateng para kadang paneman menika wekdal ingkang prayogi kangge ngedalaken pasugata utawi daharan saking para tamu ingkang setu bagya mulya tasih dipun sengkuyung kalian YSK Audio ingkang mijil saking kolong positif fotografi ugi syuting video ingkang mijil saking Caruban Madiun ugi Pujangga Laras ingkang mijil saking Deling mriginipun dekorasi juru rias juru pangrembusana ingkang sampun kondang kaluka panjenenganipun Ibu Nurfa Jimiyati ingkang mijil saking Setren Asem Bojonegoro jan malih kunjuk dumateng para kadang tamu mriginipun para tamu ingkang wonten ing wewengkon dusun Sekar ugi sakupengipun ampun bilih badhe ngersakaken dekorasi ugi rias penganten panjenengan saged sesambetan kalian kebenen kula Ibu Nurfa Jimiyati sagung para tamu ingkang setu bagya mulya sawetawis panambahan sarimpit arsa wonten temiyatan Widi Widodo utawi badhe lukar busana sawetawis sampun siaga menika wonten kula Sang kadang kula Sang Suba Manggala nggih menika dan Mas Bagus Gutil ugi Karjo Prabowo Glinggur ingkang mijil saking Ladang Cepu Diningrat arsa njengaraken bonang pancarimbit saking sasana rinengga manjing wonten ing sasana Panti Busana paredene mijilipun Sang Suba Manggala kula tandherek ngaturaken rerepen enjing bidal gemuruh saking Panti Busana gong ingkang bala puspa busananira lir surya wedalira saka ing jalani biarsa madangi jagat munggu aning sak pucuking ukir merbabah bang sumirat kena coroting surya mega lan gunung kula nyuwun kemuda rangsang monggo
Sagung para tatamu ingkang setunggal mulia. Sawetawis sang Suba Manggala sampun ngarak sowan wonten karya Bencang Raja sedina ya ratus kali. Kangge njengaraken punang pancari kula nyuwun kunjuk dumateng para kajang saking Pujangga Laras nyuwun dipun racakaken Sri Narendra. Sri Narendra kang minala iwet jagat raya lang-lang ing griya mangungkung lah menika to warnanira suwanipun sang Suba Manggala alas padha wonten ngersanipun sang raja sedina ya ratu sedalu ewa sang Suba Manggala katon prasaja besanane prasaja uripe luhur bebudene katitik saking solah bawa liringe netra ukeling asta tumapaking padha ngidak irama kaprajana sang Suba Manggala setuhu priyaga ingkang leba ing budaya wikengira ana duwiwani dalit cekembaran lumampah semu gegojekan tregal awakipun boten kuciwani malah hanyang semi ingkang samiya amirsani lamun ingkang sinebat patah sekembaran utawi pengapit sumambunge wurila menika ta warnanira ingkang dados mustikaning karya Orang pancari bit Raden Mas Bagus Sarjono dalasan ingkang garwa dan sepanjang Ayu Novi Kartikasari lumampah kanthi kekanten asta keket raket gula kemepur kulut bebasan tan bisa penisah senajan namung sak rekma sumambunge wuntat barisaning para kenya tekan dining Nuswantara lumampah jajar kalih sak lajur sisih anggo jiwate semi lemon tuwa yang sinebat potra para putri Dumas
Kuwi ora putri Jumasono. Satrio kembar busanane kembar ditepi adeke. Kembar busanane. Lamun to tinandra kadya jambe sinigar. Lamun kasih tebak talang pati manggala yudhaya pratiwa. Kadya memuji kula sapanjenengan sami. Ugi apa napal carimbit. Penjasa loban wonten samudra bebaring agung tansah tinebihaken saking godha rencana cinaketaken ing bagya mulya ingkang satemah jumbuh ingkang ginayuh prabta ingkang sinedya rahayu ingkang sami tinepu paripurna kirapipun punampan carimbit ingkang winastan kirap kanelendran ingkang sampun kepareng klebet wonten ing sasana pati busana utawi bali wismu saperlu lukar busana utawi gantos busana sagung karawatan tamu ingkang setu bagya mulya kalih rantos paripurna punawan carimbit ganya lukar busana utawi gantos busana pinangali sinuwun saking panjenenganipun Bapak Suwarno sedaya kalih aturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan menggah krawuhipun para kadang tamu ingkang sampun kepareng rampung dari ajeng ingkang estra dugi ingkang mbiyongi pawuh mawon wonten ing rika lenggahan siang puniki panjenenganipun Bapak Suwarno saestu mawantu-wantu berkah pangestu panjenengan sami kunjuk dhumateng Cedhak Mojo Bonang Carimbit ugi yang gaya acara lomba wonten samudra bebaran agung tansah kalis ing rubeda bareng ing sambi kala
konokno buri-burine. Tes. Ngomik dhewe sing njaluk ae to. Alhamdulillah mo. Oh. Akhirnya aku ditokke wis Ditok, dibet wis- 3 minggu Wis lho, nang kono Mo. wis kita petentang kudu metu ra metu-metu ya sih. Wis undal-undul. Undal-undul, Iki sopan, undal-undul. oleh aku metu aku wis dibet 3 minggu jadi kayak kuyah. Gara-gara Wis Mbak kaya Narpi. kemasin. Gara-gara Mbak Narpi. Nggih, Bu Narni niku le. Wayah aku metu dhisik ya kono Ya, kono dhisik ya, ya. Kok iso aku lho. Kowe ra duwe mik. Bengok sing banter. Apa? Aku rentuk mie. Ya tak cilik isik. Ya tak cilik isik. Iki jenenge apa? Ya. Mie. Cangkemmu iki jenenge mik. Kok diganti ya? Iki mana mik? Diganti kaya jenenge mik. Oh, alah tak kira mie kok. Nggih. Iki mana dagelan kondi iki? Lho ki gak ro. Mboten ngerti. Kenalan sik. Tepangan karo wong kene. Ayo, Nggih. biayi kene iki. Lagi ra dagelan dhuwure 2 senti. Biayi kene iki apa nek ngarani gudange seniman Pak Sam. Alhamdulillah aku dikoto grabyak wonge welcome bahasa Inggrise. Wih, ngaku bahasa Inggris. Piantone sae-sae nggih. Ya tepangan kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pate banter mergo wae madang. Nggih tepangaken ibu-ibu, bapak-bapak pengiring saking Gayam. Nggih, tepangan asmanipun kula Kenzi saking Tlatah Cepu, Kabupaten Blora, Jawa Tengah, negara Indonesia. Nek sampean Ganti aku kok kene. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Hei. Wis jamaah ki lho. Banter. Wong salam ya kewajibane. Pas aku ki mau kowe apa anu. Oh, kapasamu. Dalil. Kok sik to Mas mike wong mujud digolekno mie. Heeh. Kok sik Pak tunggu sik. Heeh, derek tepangan Bu nggih. Nami kula Mas Butil saking Cepu, Jawa Tengah, Indonesia. Akon. Kok aku Akon cepu piye? ora tau petuk sampean kok nganti. Lah kowe kok Wah. gawe anu ngeleng ae. Cepu sebelah ndi? Cepu balun. Walah cepu balun kaya aku to. Cepu Sing ndi? terkenal. Kondi. Sumber Agung. Hehehe, Sumber Agung terkenal. Terkenal ki. Terkenal ki sumber minyake. Nggih. Mentul. Alah, pas aku sing terkenal Sumber Agung. Sumber Agung ngawur ae. Sampean. Heeh. Napa? Gue ini nggih Wonorejo niku panggonane parkiran truk. Tak dari. Nggih. Wis to, Pak. Engko nek ketoke pengen ro tak terno wis to gampang-gampang. Ampun. Jenengan pun sepuh. Mengke portal teng. Wah, ngene ae. Upale ki segere koyo ngene sepuh. Umure pinten mau jenengan? Lagi 23. Wah, 23. 23 ngene. Iku turahe. Kakekane. Mas ripun Mas mike Mas. Alhamdulillah Mas Budil nggih saged panjut teng griyanipun Bapak. Saged sowan. Bapak Suwono. Bapak Suwono didongakno pensi. Kabar Bapak Suwono iki mantan Kades. Kades napa lurah? Kades karo lurah ya kodake. Ganggalmu kuwi. Didongakno. Beda Mas. Lho. Tak gidhik nggih. Beda. Nek Kades iki nek ning dusun. Heeh. Nek lurah iki ning kota. Lho. Kena nek lurah pilihan PNS. Nek Kades pilihan rakyat. Ngono. Iku bedane makane walah sekolah sing dhuwur kaya Kenzi ngene. Sekolah SS-an. Es piro kok es-esan koyo. Didongakno Bapak. Didongakno mugi-mugi keluarga Bapak Suwono Bapak Suwono. pengiringipun saking Gayam disukani kelancaran. Amin. Disukani rezeki ingkang kathah, Diparingi kesehatan. Tak amin. dongakno sing lara gek teng mari, Amin. sing mari ndang golek rezeki, Amin. entuk rezeki ingkang barokah. Allahumma amin. Cek. Terus sijine. Cek. Sing rondo-rondo bendang duwe bojone. Iki loro ngerti barokah iki ora ngerti iki. Iki barokah loro ngerti godil iki. Aku ki barokah ki ora ngerti. Kowe ngerti apa ora? Barokah piye?
Barokah ki ibarate kowe nek golek dhuwit enek kanggone kuwi sing nututi ajaraning Gusti jonone siji diamalke kuwi kok rezekine barokah aja kaya kowe entuk bayaran sakmene bojo ra mbok kei bayaran 1 juta bojo dikei 100 lho apa bukae tak omongi winginane aku petuk mbek iki pas riyok-riyokan kae dadi apa tombo stres kae iki ngomong jeri barokah jeri dibeki karo merkakah iki lho apa yo umum bocah jan ngerti ku ya iku kok oh dibreki karo merkakah jeri oh bocah ngudil piye ning cepu ki akeh sekolah nek sekolah iki sing dhuwur sekolah tapi aku gak yakin bocah iki iso sekolah dhuwur iki sekolah dhuwur disamlok kitirane motor mabur kok dadak sakmene oh alah yo ning kok cah sak meter ngene yo iso pinter golek duit ngene yo duwe bojo bojone ya wedok lho Si bojone ya wedok sampean ya wedok ya duwe ndas ora kok anak-anak bojo kok ora ndas piye oh bojomu ndas duwe lho kucing apa sapi ya manungsa ndase pustaka heeh nek manungsa pustaka iki basane kraton iki pustaka ayo bojo kok ndas bojomu kewan nggodil Kenzi alhamdulillah awake dhewe iki dirawuhi Bapak DPR nggih iki sing mau sing pundi piyayine iki sing bagus ki Mas Wawan sik enom timbang sampean malah sampean ki apa kok iso ya biyen nomku ya malah ganteng aku mbek kuwi kok iso wis elek tuwek anduk mikir aku tak kenalan lambe bocah ki jan elek tenan agar ngerti wong sing rada merecet wis bingung polahe ora umum jajane iki lanang apa wedok to Dil jane lanang apa wedok iki lho nek apa awan ngene iki wedok nek awan wedok nek bengi lanang nek bengi lanang heeh iki tak kira sing jere sapa wong wis ayu kaya ngene kok ditinggal lanang walah nggih Bu aku ayo apa ora Bu niki nak jeneng wedok niku Kenzi Bu jeneng lanang sapa Karjo Jojo Karjo ki sapa le Mas Karjo ki yo awakmu kok iya Karjo nek ana bajutane Karjo Prabowo nek aku kluyur gak kuat wah senengane ngluyur ae keleng ae aku tepangan kali oh ditepangno tepangan kono Bapak anggota dewan heeh sing apik mlakune sing apik kok langsung teko kono kok awakmu mesti langsung dioperasi plastik kok diobongno bak kewete sing ora ini iku operasi plastik kok kenalan penganiayaan oh ya ora nek mlaku sing alus wong wedok iki mlakune mosok ngono kuwi aku nyenyeng Siti iki aku sungkan karo sinden kalau aku mlaku mesti iri sing ndi apa sing paling kae sing kok temayang Bunarni lakone Bunarni perang-perang dino iki roh bodiku gek pengen aku ndek nome kaya aku Bu ndek nopo kaya balon rumah saku sak ngertiku ya wis ngono kuwi kaya bom ngono kuwi kok bodi Korea kok tapi bodi seger ya ngono kuwi seger bodi seger ngono kuwi anek bajutane tapi napa segerdu jan wong wedok ayune kaya ngono suarane cemlengking aku ya pengen suara kaya ngono kok delok nyabrut ngono ngangeni walah nek maam dilek Bu lho petotane 250 Mak Erote metu lho Bu golekno godhong niku Bu timun-timun lho Bu alah gejala niku nggih ayo ayo dikenali pundi piyambene iku sing nganggo peci sing bagus kene silek ana mik heeh silek embek model enten napa Bu padha duwene penthung lho anggota DPR kok kanu sangu penthung karepe pasane apa hansip apa piye sampean ngledek assalamualaikum Bapak Kenzi bokong ejan Waalaikumsalam asmanipun sinten dalam Wawan Kabul oh Bapak Kabul Wawan lho Kabul ki wadanane bocah kok iso kupingmu layau kupinge blek sangkrak oh lah iya kok Bapak Wawan kenalan karo walah iku ndang Pak Kabul sing kae Kabul ki wadanane mbok omong terus mosok nggih diomongi kok Pak jenengan diling-iling ya Jal tau ninggal katok nang omahku apa ora aja banter-banter
Kok iso? Kayak ora ngene aku asline nggone mantri ngono lho. Oh, Pak Mantri iki. Alah, kayak iki sedolan genku Pak Mantri gojekno Pak Kabul. Iya. Heeh. Monggo Pak dipendet niku katoke, Pak. Iki lakone matine mantri. Heeh, tepangaken Pak. Asmanipun kula Kenzi. Oh, Kenzi. Nama lengkapnya Kenzi Suzuka Francisca Madalena Ulala. Oh. Niku werdine napa niku? Kok dawu men? Gitu. Kenzi niku saking bahasa Eropa. Si Kenzi engko dilanjut ke deloken kae. Ke deloken kae. Lho wis siap. Wis dadi. Wis dadi. Wes dadi. Heeh. Rien, aku Nggih. tak kenalan sik. Heeh. Pending sebentar ya, Bu. Heeh. Selaudan nek semulih iki kok malah. Santai, aku ki yo tukang tambak kok. Potongane kaya garangan apa. Ken niku saking bahasa Eropa, Pak. Nggih, Ken niku disuruh utawi diutus. Diutus. Si itu menghibur. Jadi asmane Ken niku diutus menghibur. Susuka. Jarine susu, nyatane kae. Jebule kae. Niku atos napa empuk? Niki. Ada cobi mboten napa-napa dicepeng mawon. Cobi ta, Pun Pak? monggo. Monggo. Monggo mboten napa-napa. Masalah Monggo, susu ki Mas. aku sensitif. Monggo mboten napa-napa kok. Gratis. Gratis niki. Gratis. Monggo. Monggo arep diodol-odol monggo. Niki edisi Khusus Pak DPR. Tukang Nggih. kendang nanti tukang Monggo. kendang. Nek kula niku mboten purun kali tukang bunga, Pak. Dikaploki susu ku abang. Niki monggo. Monggo dipilih. Dicek piyambak, aku wis sampean lumo, Wis aku pasrah, wonge lumo. wis pasrah. Aku wonge lumo seneng sedekah. Seneng sedekah. Heeh. Apa sing duwe tak sedekahno. Tak sedekahno. Aja nek mok ngecek susu. Sakjane Liyane. susu tak Heeh. nehke. Diwehne. Nek aku ki monggo Kenzi. dicek. Monggo. Sampun pertados. Sampun. Kula cek Oh, iki. perdados. Nggih. cek. Ompun nggih. Oh. Gembuk apa atos? Campur Pak nek krikile campur. barang krikile. Oke mau nak mburi kono nyebuli plendungan disumpel ana kono. Tak kira arep dienggo dolanan apa ngono masaku. Jujur-jujuran mawon Pak, yen niku semi. Heeh. Saking Semi. Thailand. Oh, ngoten. Nggih, dadosnya sini sama sini dari Thailand, Nggih, kalau nggih. yang atas dari Korea. Oh, mekaten. Nggih, ngoten. Nggih, suwun nggih Pak. Sami-sami. Ngantenku tak tokne sik. Mekaten nggih. Pun dikatakan rumiyin. Ojo njaluk saweran tok iso tangane ngatong barang kuwi lho. Aku ki Iso ngatong kalau ngisi-ngisini. Ngisi bujim meneng ngisi mi. Aku iki gak njaluk saweran. Kok iso ora njaluk Ning lah nek tangan disangoni yo tak tompo. Ayo padha ae kok ya. Lho ki diragono isak kuwi lho. Diragono isak. Wah kukur-kukur. Delalah, Pak Kabul ki anggota DPR. Anggota DPR. Lah, Ini ini daleme mboti Mbak Lah. iki sing kan si. Tapi kok ora tau salin. Lah ketara kukur-kukur tok. Lah nek ngene, oh gaene salin nek Oh, logo ngono. coba. Oh, tenan Walah, iki. anggota Oh, DPR lah ya ki salin. terus. Wonge bagus sih Jeronane wonge. salin, nggih. Bagus heeh. Sae. Bagus Oh, wonge matur heeh. suwun, Pak. Matur Walah, suwun. sae, Heeh. walah. Piro sih? Iki mau ki. Piro sih? salin, ora Piro cukup dikai piro sih? kukur. Diaturi piro? Diaturi Iki. piro? Diaturi piro? Piro kuwi? Setunggal. Kurang wong telu kurang karo dalange bareng urung karo sijine kae. Kancane urung iki, Pak. Kurang kancane urung. Til. Mos Til. karo budil ya urung. Jaluk bagian ora Til? Jaluk, Jaluk bagian apa ora? jaluk kok Lah, yo aku iki bareng siji, jalukne Til. kok. Wes kok Kurang. Pikun. Ya kamu bagian tak kaya. Pak, Oh, lagi wes aku siji iki kok. ora maido. Iki Wes, setunggal Bro. kali iki Budil. Heeh. Iki Pak Alex, Heeh. iki Kenzi. Heeh. Ada Kenzi loro iki, Pak. Iki nek kok kiwa. Kok mundak Kok gede sijine sebelah, keri. Siji meri. Sijine nipis. lho sih. Sing kene 5. Kono urusi dhewe. Urusane dhewe. Bu Narmi iki melu-melu ae. Sampe delok, maem kan aku ora Heeh, ditawani. kene durung kok. Heeh. Si kan si. Ayo, mau diiringi Nggih, perahu, perahu layar. Matur Monggo suwun, nggih, perwakilan Pak. saking Bojonggo Laras dipun tocokaken perahu layar. Monggo. Asik Bojonggo Laras. Eh. Digoyang Mas Budil, goyangannya Mas Budil jan. Cilik tapi goyangannya mantep. Ya, ya, ya. Yo kanca ning isi gembira. Ale rape
jebul wis sore wite kalopo aton awe-awe rayogane becik bali wae ini sesuk-esuk nyambut gawe asik Jonggol aras asik asik jinjane molo-molo sowan nang sidene ya gawe